Bapak Ibu, dahat winantuni bagya mulya sawetawis upacara lepas bujang ugi sampun kepareng kaleksanan. Mila kanthi menawi ngaturaken gunging panuwun genjuk dumateng Bapak Ketua Tunas Karya Pak Darmun. Wah, iki wong sakmene mbuhan iki nggono surya sitok-sitok co. Wis entek pirang juta. Ana atusan co lah. Elok tenan. Nggih sembah nuwun menika kanthi pangajap pokoke sepi ing pamrih rame ing gawe mekaten nggih sembah nuwun. Tumapak titilaksana candhaipun punika sawetawis para kanca sedanten anggota Karang Taruna ngaturaken snack kunjuk dumateng para tamu. Tumapak titilaksana candhaipun punika ugi netepi upacara adat. Punika acara andum kotang, ya tulisanmu piye aja? Kotang apa iki? Oh kantong pangapunten nggih. Iki sing nulis tukang foto wae lho. Heeh, kula kesupen. Punika upacara andum kantong. Punika ingkang kepareng hamisaken kunjuk dumateng Eyang Pujangga panjenenganipun Eyang Parna. Kawis tinggal kepareng nyawaptaken punika uga rampinipun punika saking keluarga besar Karang Taruna sebagian punika nyepakaken utawi nyawisaken nyaptakaken uba rampen anggenipun tumapak titilaksana upacara andum kantong. Ingkang kepareng hamisaken Eyang Pujangga sasana dalah swasana sak wetahipun kula sumanggaken. Mi enak lah. Sing nulis nggih awakmu lho, Mbak. Aku maca kleru. Kudune andum kantong kleru andum utang lho, kantong ngono kok ya. Nggih, sembah nuwun. Kaya kleru kok ya. Nggih, pangapunten. Monggo, aku ki ya lagi pisan iki ana mancik wonten ing laladan 7. Sasana dalah swasana nggih tumapak titilaksana upacara adat Widiwidana mangke ingkang kepareng hamadosaken Eyang Pujangga. Monggo. Saderengipun pun gungan dumateng kadang kawula Mbak Sukini kalian Mas Suparno kepareng pinarak mriki. Mbak Wati kalian Mas Sumiran. Mas nganten, Mbak nganten, monggo pinarak mandap. Monggo Mas manten, Mbak manten. Monggo ngatos-ngatos. Ingkang bajeng mriki kidul. Bajenge mriki kidul, nomor kalih tengah. Ingkang waragil wonten sisi leh. Bapak Sukimin, Bu Adiem monggo jengkar saking palengganipun. Nuwun sewu kagem ngerancakaken swasana laju kemawon. Bismillahirrahmanirrahim. Wilujeng enjang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala alihi wasrobil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.
La haula wala quwata illa billah amma ba'du. Para sing satu kina bekten, para bini sepuh, para adi sepuh, kentu sinudarsana amit pasang kaliman tapik wonten ngarsa dengan dika sami awit ing kalenggan puniki kawula kepeksa gembel kamardikan jenengan dika sami anggenipun nedeng wawan pangandikan awit kawula tinanggen panjenenganipun Bapa Sugi menjelasan Ibu Wadiem ing enjang puniki ngawontenaken upacara adat ingkang sinebat andum kanthong kala wau dalu mbubak Putra Ragil ingkang dipun wastani mbubak tumugi pramila mbubak angka sepisan putra Bajeng lajeng putra Ragil pramila ing iki keparing lajengaken upacara andum kanthong pramila monggo Bu alat-alatipun menika dipun cepaken wonten mriki Bu. Nggih. Sepisan malih monggo swasana ing enjang puniki kawula bikasaran kanthi lafal basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Para pepunden ingkang satu bagya mulya, andum kanthong menika adat nenek moyang kita ingkang rumuhun menawi to sampun purna anggenipun kagungan tanggelan mantu putra Ragil ateges sampun paripurna pramila ing mangke dipun wontenaken upacara tumplak punjen andum kanthong bubakanipun ugi bubakan tumplak punjen kantun ing enjang puniki andum kanthong menika kanthi niatan panjenenganipun Bapa Sugimen sekalan ibu sampun mengker anggenipun kagungan tanggungan putra putrinipun ewadene ing enjang puniki kepareng badhe ndanani utawi nyangoni putranipun ingkang arupi busana ugi arupi kantong menika wadah kangge madhahi menapa kemawon ingkang sarwi sae ingkang baken kantong menika sepisan menika awujud Mas Picis Raja Brana redana perkawis ageng lan alitipun boten kasebat ing mriki langkung ageng langkung prayogi ing pangadap kangge pawitan anggenipun gebyur wonten samudraning bebrayan agung utawi daharan ateges menika rejeki ing pangadap putra putrinipun anggenipun gebyur wonten samudraning bebrayan mangke anggenipun ngupaya rejeki paringana randak lancar lan sae menika wonten panggang menika ingkang salah satunggaling nyawa ingkang dipun sembelih liripun menika nyirnakaken sipatipun manungsa ingkang dipun sipatipun kewan pramila sedaya tiyang menika kagungan sifat kewan pramila menika dipun sembelih ing pangadap ilang sukertane kantun gemah duwin rahardanipun ingkang putra putrinipun sak sampunipun nampi redana utawi pangestu saking bapa ibu menika mangke sageta sae ing samudayanipun atut runtut reruntungan ngantos kaki-kaki hingga nini-nini wiji sejati inggih menika jalulan estri sami kemawon sedaya dados lare ingkang migunani tumrap nusa bangsa agama budaya lan sudarma makaten pramila samangke kangge ngrantakaken swasana
monggo Pak nika dipun paringaken putranipun mangke Bapak ingkang maringaken kantongipun lajeng Ibu mangke ingkang maringaken rezekinipun monggo jumeneng mriki niki dipun paringaken Bapak nggih pun sami mawon nggih dianggep sampun monggo niki monggo jumeneng Mas Bu dipun tampi sareng nggih monggo menika dipun tampi kanthi rena ing penggalih mugi-mugi pikantuk ridhanipun Allah barokah ing samudayanipun dipun seleh rumiyin salim lajeng cium hangat kalian Bapak Ibu salaman nggih cium-ciuman nggih nggih monggo pinarak gantos putra ingkang angka kalih Mbak Wati kalian Mas Sumiran monggo dipun tampi sawontenipun monggo monggo bismillahirrahmanirrahim muga-muga sedaya dados barokah nggih makaten dipun tampi nggih matur suwun Bapak Ibu kanthi rezekinipun mugi pikantuk barokahipun Allah dipun paringaken ngandhap tumuli salam salimpipun nah ngaten nggih mugi-mugi barokahi sadayanipun monggo lajeng putra ragil nggih Mbak Nganten Mbak Putri kalian Mbak Mas Tommy ya monggo dipun tampi mugi-mugi sedaya barokah ngaten monggo dipun paringaken ngandhap salim sae-saenipun monggo nggih nadyan to menika simbolis namung makaten sedaya dados barokah mbok bilih wonten kekirangan lan kalpatanipun mugi diagung ing pangaksama panjenengan a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ngan kula sakabate Rasulullah ajmain alhamdulillahirabbil alamin Astagfirullahaladzim Astagfirullahaladzim La ilaha illa anta subhanallah ni kuntu minan dolimin Hasbunallah wa nikmal wakil nikmal wa nikmal nasir ya Allah Ya Rabbi ya Allah ya Razzaq ya Allah ya Ghafar Ya kana budu wa ya kana stain Idina siratal mustaqim Rabbi ablimna solihin Rabbi ablimna solihin Rabbi ablimna solihin Andolam nangsana bailam lakbir lana wa tarhamna lana gunana minal khosirin Robana adina bidunya kasana wa bil akhirati kasana dawakina benar Allahumma inna as'aluka selamatan bidin wa ngafiatan bil jajat wa jujudan bil ilmi wa berkatan berrezeki taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan badal maut Allahumma awin alaina bi sakaratil maut bajata minan nar wa ngabwa hisab subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah alhamdulillah iya kan izina siratal nggoiril maghdubi balab dolin rafiq firli wal walidayya wal muslimina amin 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 ya subhanaka wa bihamdihi subhanallahi wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik para pepunden ingkang sadukina bekten makaten ingkang saged kawula aturaken bilih kirang nuju nyuwun sih lumunturing samudraning pangaksami pepuntane ngaturu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nyuwun
cekap monggo niki dipun asta. Makaten sahabat awis upacara ingkang sampun kalaksanan ingkang dipun pandhegani kan Eyang Pujangga ingkang wastanan acara utawi titi laksana andum kantong ugi sampun karampungan kanthi lulus raharja niskala nir sambi kala. Menika titi laksana netepi upacara adat karana mantu punika mantu ingkang terakhir. Wis ora kena mantu meneh. Mila kanthi menika Mas manten, Mbak manten, wis pokoke sampai titik darah penghabisan wis sarabine pisan wae. Iki wis ora karo-karuan ragate kok bolak-balik rabi meneh. Ya sebah nuwun. Bapak Ibu dan piranti bagya mulya monggo punika kadang kaneman kadang sinoman kepareng mangsulaken malih punika syarat sarana utawi perlengkapanipun kepareng mangsulaken wonten wis sampun kasampaiken. Mbak menawi sampun ugi ngaturaken gunging panuwun. Bapak Ibu dan piranti bagya mulya kepareng lajengaken titi laksana candhaipun atur pasrah ugi kepareng netepi upacara adat. Mila kanthi punika saking keluarga ageng laladan Getas Menden Blora ingkang kasariran panjenenganipun Bapak Sumindar. Monggo kepareng daya-daya kewala jengkar saking palenggahan kepareng ngaturaken atur pasrah mangke panjenenganipun Bapak Sumindar ingkang kaapit utawi jinajaran karena panjenenganipun Bapak ngadi dalah Ibu Supi. Ing sedanten mugi saged tansah sae. Bariki. Bariki Mas. Nggih, bar pasrah gek kerobongan. Ngoten Mbak. Pun pokoke lenggah riyin mawon. Atur pasrah kepareng kapurwakan mila kanthi menika monggo panjenenganipun Bapak Sumindar sasana dalah swasana nuwun sawetahipun kawula sumanggaken. Jengkar saking palenggahan punika panjenenganipun Bapak Sumindar. Kapit panjenenganipun kadang besan tresna panjenenganipun Bapak ngadi dalah Ibu Supi. Monggo. Nek lungguh terus gak gringingen sok ngartek barang. Monggo. Wis iki. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La qaula wa la quwata illa billahil alil adzim. Amma ba'du. Nuwun karahayon katentreman awit pilasan ningsih Kang Maha Kuwaos mugi kajiwa kasalira tumandu dhateng panjenengan sedaya dalasan kawula. Nuwun dumateng para pepunden, para sesepuh pinesepuh ingkang sampun puna ing pamawas nedha ing pitutur kiblate penggalih ingkang pantes katuran sagenging pakurmatan. Kunjuk panjenenganipun Rama Kyai, para alim ulama ingkang tansah rinten dalu
sumanding kitab suci wayuning ilahi ingkang mangka kiblate panuntun ing panembah ingkang tansah budi. Kunjuk panjenenganipun para priagung, pangemban pangembating praja, para satriya negari ingkang mangka pandam-pandeming kawula dasih ingkang tansah berbudi bawa leksana ingkang kawula hormati. Kunjuk panjenenganipun Bapak Sukimin dalah ibu wagiem sekeluarga. Dumateng para kadang merda muda tumaruna sumrambah, dhateng para tamu kakung Sumawana putri ingkang dahat kalingga murdaning akrami. Langkung rumiyin sumangga sesarangan hamuji syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala inggih awit rahmat saha barokahipun ingkang sampun sumrambah dhateng kula dalah panjenengan sami. Katitik ing medal punika panjenengan sami dalah kawula saged mangempal dhateng dalemipun Bapak Sukimin Ibu Wadiem kanthi wilujeng tan manggih pambengan sakara-kara. Semanten ugi selawat salam sumangga kita sanjungaken dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kula panjenengan sami bepetri syafaatipun ing minjang yaumul kiamah mangke. Dumateng panjenenganipun Bapak Sukimin dalah Ibu Wadiem. Saderengipun kawula ngaturaken agungi panuwun ingkang tanpa pepindhan awit kula jejer wonten ngarsa panjenengan. Lha nggih hawratipun kawula mestuti jejepan luhur saking kadang kula ngadi sekalian supi ingkang mijil saking Desa Getas Kecamatan Kradinan Kabupaten Blora. Minggah wigatosipun sowan kula wonten dalem mriki wonten dusun Waru Desa Kalang Kecamatan Pito Kabupaten Ngawi Jawi Wetan. Ingkang sepindah kawula ngaturaken salam saha taklim kanthi wasilah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kunjuk panjenenganipun Bapak Sukimin sekeluarga. Jangkep kaping kalih kawula ngaturaken Sri Atmojo putra temanten kakung Baguse Tomi. Putra saking panjenenganipun kadang kula ngadi sekalian supi mugi-mugi saged katampi kanthi bombong pingaing manah panjenenganipun Bapak Sukimin sekalian Ibu Wagiem. Saking pangajap kawula sak pengomyo mugi-mugi panjenenganipun Bapak Wagiemin anggenipun hanetepi darmaning sepuh anggrake Cekar Cempaka Mulya Hamiwahu putra Mario Siwi mugi tansah manggiya kawilujengan. Dumateng para tamu kagum Sumawana putri ingkang tansah bagya mulya. Kawula ing mriki kinanten syarat sarana jangkeping kang minangka salaki rabi senajan sedaya kala wau mboten wonten ajinipun mugi saged katampi kanthi bombong bingaing manah panjenenganipun Bapak Sukimin dalah Ibu Wadiem. Dumateng para tamu kakung Sumawana putri ingkang tansah kawula hormati. Kawula sapengomyong saking dusun Getas Kecamatan Kradinan Kabupaten Blora. Handerek memuji marang Gusti mugi-mugi putra temanten kekalih ing benjangipun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah anggenipun lelumban wonten ing madening bebrayan agung. Dumateng panjenenganipun Bapak Sukimin dalah Ibu Wadiem. Kasuwun kanthi sanget ing ndok bilih ing medal mangke dinten Kemis Pahing Surya 11 Desember 2000 langkung kepareng putra temanten kalih dipun sowanaken dhateng Rama ibunipun dhateng dalem Getas Kradinan Kabupaten Blora. Mekaten panyuwunipun kadang kula ngadi sekalian suwi. Dumateng panjenenganipun Bapak Sukimin dalah Ibu Wadiem ingkang kula hormati. Ing mbok bilih sasampunipun paripurnaning adicara ing siang punika
kawula sak pengomyong kepareng badhe nyuwun pamit saha nyuwun pangestu mugi-mugi kawula sak pengomyong awit lengser saking dalem mriki tumuju dhateng dalem kawula getas kradenan den mugi tansah manggih rahayu wilujeng tebih ing rubida semanten ugi panjenenganipun Bapak Sukimin jalak Ibu Adiem kawula minangka talange atur saking kadang kula ngadi sekalian supi hamba bilih anggen kawula matur dhateng ngarsa panjenengan wonten kirangipun subuh sita mewah anggen kawula ngaturaken basa tuwin sastra kirang hanuju prana kawula tansah nyuwun agunging samudra pangaksama wasana akhir kalam bila taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wijang gamblang cetha lan malila kenya ngaturaken atur pasrah kunjuk dumateng keluarga ageng leladan Kecamatan Biduk utawi Kalang Dusun Waru kanthi lulus raharja niskala nir ing sambikala tan kantun iki ngaturaken nggih panuwun kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Sumindar ingkang pinangka tetuangganipun pangarak pangombyong yang sampun ngaturaken atur pasrah kanthi lulus raharja niskala nir ing sambikala. Bapak Ibu dat pirantu bagya mulya punika atur pasrah sampun kapurwaken mangke atur panampi dipun aturaken sabibaripun mangke uga temanten upacara kerubungan dalah upacara sungkeman ing pangajab ben boten kadya lomba pidato mekaten. Bapak Ibu dat pirantu bagya mulya putra wakisane temanten nggih kepareng netepi darmaning putra Arsa sungkem ring Sudarma. Mila kanthi menika monggo Ibu Juru Pangrengga Busana kepareng hamrecaken ngiras pantes kaliyan upacara perhubungan jangkep ingkang kepareng tumapak mangayun. Ibu Pertiwi Mas monggo kepareng kaaturaken. Sarana wong yen luhung kapurwaken punika saking upacara sembah kalbu netepi darmaning wanita kedah sumungkem dumateng kakungipun ingkang wastanan sembah kalbu kepareng kapurwaken Kakang Mas kula ngaturaken sungkem pangabektos mugi kunjuk lho Kakang Mas ya Yayi tak tampa ora uja pangestune Kakang Tampanana wonten lepatipun kula nyuwun pangapunten suwalike aku Yayi ana salahe Kakang ndelok pangabro Yayi sendika dawuh lho Kakang Mas wis cukup ayo kene tak kanthi awake dhewe sakloron dadi putra Yayi ora kena ninggalne Purwa Duksina lho Yayi kados pundi to Kakang Mas ayo awake dhewe sowan ana ing ngarsaning Rama Ibu ana ing saderenge sowan Rama Ibu ponang duwungku lolosen yo Yayi ngaturaken gunging panuwun awit punika sowan Rama Ibu boten dikewenangaken asta sanjata langkung-langkung punika sanjata ingkang gawat kaliwat-liwat saking ampilane saking Ibu Pangrengga Busana kene simpenan sisik ya Yayi sendika dawuh Kakang Mas nyaket dumateng Rama Ibu putra kaki saha nene temanten nggir anakku bocah ayu kene nggir bapak arep matur para siramu ya nok bocah ayu ngertenono yen to bapak saiki wis tuwa ya nggir wis ora ana maneh tenagane bapak ki ya wis rada suda mula saka iku bapak mung meling karo siramu bocah ayu
duga-duga digawa ngati-ngati aja kongsi keri yo nggir. Sendika dawuh Kanjeng Rama, ana salahe bapak njaluk pangapura boten Kanjeng Rama. Panjenengan boten lepat malah kula yang kathah lepatipun ora ya nggir. Padha-padha ya nggir ngaturaken gunging panuwun pangestu kula lho Kanjeng Rama. Ya nggir tak paringi pangestu nggir bektos kula dikatur Kanjeng Ibu. Ya nggih anakku bocah bagus mung ibu titip anakku ya nggih tresnanono kaya dinsiramusnani marang awakmu dhewe nggih. Sendika dawuh Kanjeng Ibu kana sungkema marang ramamu nggih. Anakku bocah ayu si Putri Agustina nyaketa marang ibu kene ya nggih. Gentos nini temanten punika kepareng nyaket dhumateng ibunipun. Nduk bocah ayu nggih. Kene nyaketa marang pun ibu kene nggih. Sendika dawuh lho Kanjeng Ibu. Kula ngaturaken sungguh pangabektos mugi kunjuk Kanjeng Ibu. Ya nggih anakku bocah ayu. Tak tampa aja pangestune ibu. Pindhane tirta modawan bengi tan ana kendhate ya ana. Sendika dawuh saking jimat. Cilik tak gedhekake lho no, saiki wani medhang lawang dhewe duga-duga digawa ngati-ngati aja kang sikeri ya no. Sendika bektos kula katur Kanjeng Rama. Ya nggih tak pangestoni muga-muga ya nemu rahayu ana ing tembe uri nggih. Aturaken gunging panuwun Kanjeng Rama. Wis ana sungkema marang Rama ibumu sing saka tlatah Blora kana nggih. Nyuwun tambahing pangestu Kanjeng Ibu. Iya nok tak paringi pangestu ya nok. Gentos keparang sumungkem dumateng Rama Ibu. Wijil saking laladan getas menden Blora. Lumaksana kanthi lon-lon nyaket dumateng Rama Ibu. Yen to kawijining pangandikan Kanjeng Rama kula ingkang marak sowan ngaturaken sembah kula Kanjeng Rama. Ya nggih anakku bocah bagus tak tampa sungkemu nggih. Pangestune bapak Tamarana ya nggih. Boten saged dijimat lho Kanjeng Rama. Duga-duga digawa ngati-ngati ya aja kongsi keri. Bisa kowe ajur-ajur ana ing laladan waru dusun Kalang kene ya nggih. Sendika dawuh Kanjeng Rama. Bektos kula dikatur Kanjeng Ibu ya nok. Tak tampa tujuh pangestune Ibu Tampanana. Nggih anakku si Tommy. Sendika dawuh Kanjeng Ibu kene nyaketa marang ibu kene ya Nor. Cah bagus. Gentos kaki temanten panjenenganipun Adi Mas Bagus Tommy nyaket dumateng ibunipun. Kula ngaturaken sungkem pangabektos mugi kunjuk lho Kanjeng Ibu. Ya nggih anakku bocah bagus. Ora ngira ora nyono saiki wani medhang lawang dhewe ya nggih bocah bagus. Muga-muga ayem tentrem kang dadi rezekimu ya nggih. Ngaturaken gunging panuwun Kanjeng Ibu. Cilik tak gedhekake, gedhe tak sekolahke, tak pinake. Saiki wani medhang lawang dhewe bagus tenan ya nggih. Ngaturaken gunging panuwun Kanjeng Ibu. Bektos kula katur Kanjeng Rama. Ya nggih. Tak tampa tujuh pangestune bapak Tampanana nggih. Mung bapak meling bocah sakloron. Ayem tentrem atut runtut tansah reruntungan anggone mawon bebrayan ya nggih. Ngaturaken gunging panuwun, ngaturaken gunging panuwun. Wis kana lenggah maneh ana papan palenggahmu kana ya nggih. Dungane bapak karo ibu ora kejaba, ora kepliya. Pengin nyawang siramu sing tetep dadi wong bahagia sejahtera ya nggih. Ngaturaken gunging panuwun Kanjeng Ibu. Wis kana nggih. Lenggah maneh ana papan palenggahmu kana nggih. Sawetawis nggih netepi upacara sungkeman kawis tinggal lebih sampun karampungan pangrengga busana keluarga ageng saking Hani Dwi wingking saking Kaladan Jagaraga sawetawis ugi sampun kepareng nyawetakaken pinangka uga rampe syarat sarana nggih nyoto mapak ditelaksana upacara krobongan kawis tinggal punang duwung sampun dipun wangsulaken malih wonten
gigir walikatipun tan kantun slop sampun dipun agem. Mila kanthi punika kepareng ngaturaken pinangka syarat salajengipun punika wonten plasa Baka Tilam Puspita sinulam suket grinting Kalanjana. Kinarya wedhah beras kuring duwet receh netepi darmaning priya punika kepareng katuraken. Yayi garwanipun Kakang Wong Ayu sakwise awake dhewe sungkem marang wong tuwane dhewe Yayi iki Kakang netepi darmaning priya guna kaskaya kabeh tak sok blogok tak paringake marang siramu ya Yayi ngaturaken guning panuwun lho Kakang Mas ananging guna kaskaya punika sak sampunipun mangke kula tampi lho Kakang Mas monggo punika dipun titipaken dumateng Rama Ibu lho Kakang Mas ayo sowan bareng Rama Ibu maneh ya Yayi monggo kula dherekaken Rama Ibu punika kula nderek titip guna kasna saking panjenenganipun Raka Mas Tomi lho Rama Ibu yo nggih kene Ibu tampa sak banjure Ibu simpen ana ing gedhong peteng kadhe pangajab bisa ngrembaka rezekimu ing tembe wuri ya Nok ngaturaken gunging ngaturaken kowe panuwun Kanjeng Rama sak sampunipun guna kas kaya punika dipun tampi nalika semanten ugi dipun simpen wonten ing gedhong peteng kanthi pangajab saged ngrembaka rezekinipun ing tembe wuri tan kantun ingkang pungkasan punika wonten titilaksana Dahar Gembul Bujana Mangandrawina Dahar Gembul Bujana Mangandrawina ingkang pinangka syarat sarana wonten maneka warna dedaharan dalah punika wonten ulam antep lan sapanunggalipun sedanten mangke dipun dahar tunjuk dumateng putra kaki saha niki teman-teman sapuluk baka sapuluk genya dulang-dulangan sawetawis kepareng kaleksanan monggo lho Kakang Mas punika dipun dahar lho Kakang Mas Yayi aja jeri-jeri Yayi mboten lho Kakang Mas pangapunten menawi kejeron lho Kakang Mas sing wajib ngondrokake iki aku Yayi oh mekaten tak dulang ngene Yayi waduh menika wonten lombokipun katut lho Kakang Mas walah iki saking bungae Kakang dahar lawan siramu Yayi wis pokoke sak anane kabeh didahar Yayi para ayo ditelasne wae engko yoga penyanyi para tamu ben domblong kabeh Yayi ampun kados pengkaten to Kakang Mas ora kena Yayi purna karampungan dahar sapuluk mbaka sapuluk menika ugi ngunjuk sesarengan ngunjuk sarengan wujudipun tirta tawar tirta wening ing pangajab murih tawar ing sane panggoda panrencana kawis tinggalipun kepareng ngunjuk purna rampung anggenya tumapak laksana upacara sangkepan dalah kerobongan kanthi lulus raharja niskala nir ing sambikala menawi sampun kepareng karampungan mangke ingkang kepareng foto ingkang season yang pertama wabil khusus kepada keluarga saking Laladan Getas Blora mila kanthi punika mangke kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Sumindar monggo kepareng nyontoni terus mangke nunjuk sinten-sinten kewala ingkang kepareng amberkahi lumantar tedhak pineta kawis tinggal disampun karampungan nggih tumapak titilaksana upacara kerobongan ugi kanthi lulus raharja sekolah sambikala mila kanthi menika monggo panjenenganipun Bapak Sumindar ingkang pirangga tetulangganipun pangarak pangombyong kepareng nunjuk sinten-sinten kewala yang kepareng abet gambaripun monggo Pak Sumindar sekalian Ibu walah Ibu ya ditinggal iki piye iki monggo foto berkah pangeston ugi kepareng kapurwakan ugi foto keluarga foto tali dharma mangke juru foto ingkang kepareng damel saken ya
Yuk bablas nih yuk. Langsung kemawon punika foto keluarga. Bareng kapurwaken. Punika wonten panjenenganipun Bapak Ngadi sekalian, Bapak Nyaman sekalian, Bapak Sarimo sekalian, Bapak Raji sekalian, Bapak Radi sekalian, Bapak Nogeng sekalian, Bapak Totok sekalian, Bapak Topik sekalian, Bapak Sunandar sekalian, Bapak Yatmo sekalian. Terus masih wonten malih Bapak Yatno sekalian, Bapak Gunadi sekalian, Bapak Subaryantoro sekalian. Monggo langsung mawon nyangkat wonten salebeting Wisma Wiwaha. Iya oh. As. Monggo tari Darmo riyen. Kok pangeston riyen mangke terus sedanten Rama Ibu ing kepanem gambaripun. Monggo tugasipun Bapak Sumindar Wono Karampungan terus nunjuk sinten-sinten yang sampun kula absen. Nah, langsung mawon. Karena peno ngeti wekdal ingkang sampun dungkap siang kula kanthi menika enggalo satset dados Wono Karampungan nggih tumapak titi laksana upacara sungkeman dalah kerubungan ing pun praisaken langsung saking keluarga besar Juru Rias Kondang Kaloka punika Ibu Dwi Heni mijil saking laladan ngendi Mas Jogorogo. Heeh. Tan kantun foto pangaston ugi sampun kalaksanan. Mila kanthi menika tetep nika tugasipun Pak Sumindar. Nah, orang rampung lho Pak tugasnya Pak. Ya, nika pokoke sukses mbotene menika kantun Pak. Amargi menika tetungganipun para pangarak pangombyong.